Aku saiki pegel tenan. Saiki ki njaluk piye? Cil, aja ngono, Cil. Cil, aja ngono lho. Yo. Ya ngono Cil, kan buang kok kono. Ya ini kok bedoran ning omah. Wayah leren panggah nyambut gawe budukan. Lah, iki kok ora nyame-nyamin ae sing penak. Lah ya ini ki mesti ning omah wonge. Nyambut gawe apa? Lawange kok tutup ngono ki. Alah, ngono ki mesti ning omah, lagu-lagune nyamin ki ning omah ora ditutup lawange. Ben. Nanti ya lunga lek iki wonge. Ya keren yang menuso ya. Moin. Tangi barang men, aja kelon ae. Masih mayanan yo kok rani ngomah. Si darep adol tenan apa ora? Manggeran nyeluki speng piro ya apa udal-adol. Ini ki wis kadung digawani dadung anggere semayan wengi kok rani ngomah. Pak jupuk ae yo. Sapa lho kuwi? Lah gene ning omah. Diceluki ngantek suwek ora gelem nyauri. Dikok celuki lho ya sapa? Lah sapa lho kae kuwi? Ya wong ku nek ndek tontongan yo ketakok to. Nek di motor ya 3 plelang-plelung aja mung ketika diingil sempak kae. Iki sapa lho? Alah diapune gini kowe lho, Cil. Ya ngono ki tok ana leke ngono lho Pak Jadi. Ini yo ning omah lho ngamu, celuk yo ndak gelem nyauri. Lah, gini kowe lho Deng, tak kira lek nyamin. Lah iki yo ra yo nyamin, ngono ki nyamin sing nomor pira ngono. Nyamin sing nomor swidak jaran lek kayak kuwi. Iku lho, Cil. Gayane ketoke wong bisnis, macak mlipis. Ngono ki ya bakul wedhus, urung tau ro lemu nuntun ngono kuwi iki. Cah kene sing penting nggo dadung iki wis padha lho, Deng. Alah lek iki kadhae ngenyane pancenan. Yo wis sembarang. Nyambut gawe aja ngapusi bojone ngono lho. Ya ngono ki tok ana leke ngono lho Pak Jadi. Ya iya, Cil. Iya. Nyapa lho memang goleki nyamin. Ora tak takok. Iki ki kok tuku apa kowe pi buruh? Sapa? Kowe. Ya kok anggap aku ki wong tipis trimo buruh ki. Ya tumbas dong. Berarti nyotis kenemenan kayak nyamin ke. Mosok adol wedhus sak kotorane tidol pisan. Ya ora nemen lho. Aku kan butuh. Gak nyangot to lek nyatu sel. Diturah disur-sur ki rayimu. Lah iya jeleke. Ora sing tenane sing ndi mung sing ngerti long jereke. Ya mbuh, wong aku teko kene ya wis reneng. Wonge Iya. sing wedok. Kok golek sing wedok, jane mas cuma wedhuse. Engko watute keke delar blandrek. Lah, lek kuwi meneng gawani jadung. lek kuwi aja mikir sing reno-reno, sing penting aku iki ngenteni nyamin sing arep didol sing endi ngono iki semayanan dina iki wong iki kok reneng. Gek ngene iki piye Deng lek ngono terusan? Ya sapa sing ngerti wong sing duwe pikiran kowe kok takok nyang kancane. Mang ndak meling-meling dingah ngono. Ya lek meling ngono aku roh wonge ora dadak takok nyang kowe. Apa sing penake iki nuntun ae ya? Karep wis tangga wae sing endi, aku sing tanggung jawab. Yakin?
walohe ribet. Lah mbok iya to. Lha mungkin yo sik to, Cil. Kowe mulo to ora welas yang aku. Direwangi duduk iki. Lho bature kaya ngalah-ngalahke lurah kok trimo dusur ora kere. Nyati yo bakul wedhus e lho. Isih arep nuntun sepisan ae. Dadung lho. Jarane ora ngantek pedhot. Penglaris aku ke ya iki lho, Ndeng. Tanpa iki ora oleh lho. Alah, Cil. Timbang penglarisan ngono kuwi golek tunggul makan ono SGM. Penglarisan dadung kok ora tau oleh nuntun aku iki. Aku ora iso ngempengi lek tuyul. Kene wis omong, golekno susu ae. Alah mbuh, Ndeng. Aku tak nuntun iki ya. Golek wong takok piye? Ya disauri to. Bocah mah loyahne kok ndung leren. Engko lancungane kuwi Wis oleh piro, Ndeng? isih iki to, eneng kok 5 leke. Lah kowe barang mah lho, kok kene ngono ki nyapa lho Pak Kancil? Jare nuntun wedhus. Bos sakne sapa ki mangkae? Lah kowe mang buruh ngono lho, jerekmu tuku. Ora ya padha ae wong lek tuku ceplek. Aku iki mesti kok. Ora sing arek kok jumuk kuwi apa kok nggo dadung kuwi? Lah kuwi iki wedhusku to. Lah wis duwitan didol nyamin. Lah kowe barangku lho, kok gek gelem? Kok ora takok sing duwe? Ya ora gelem kowe ngadir duwit adir karek kurang 100. Wedhuse jupuken Pak Kancil aku engko metu. Gek ngono ki piye, Ndeng, karepe, Ndeng? Lah gemang lho, Plek, tak arwaruwi. Nyamin ku lho wis ora duwe, parikan gaduh, ngengkel ae. Jere panggah dipamene Kowe barang ku arep maling to. Maling ki lek bengi ya padang jinglang kaya ngene kok maling sendeng ya ning kono. Lah lek iki urusan gede nek ngono Tak caramu. omongi lho, Cil. Nyatu yo ndak nganggep kok. Jerekmu kok kon nggawa iki piye lho, Ndeng? Yo nyatu kowe ngengkel to, yo gawanen lho. Ora sayayaan, duite gen dibaleki nyamen kuwi wedhusku. Ya ora ngono lho, Plek. Kudune mulih ya panggah nuntun aku. Lah aku lek kuwi tasah dituntun, aku tuntunan. Weh. Yo aja ngono, Plek. Lek kowe dituntun Kancil, aku piye? Yo gek timbang wedhus to, Ndeng. Bondoku kerek kuwi lek dituntun sisan kaya aku sing bongko. Ngene lho, Cil. Wong kuwi, kowe iki cakrakmu cakrak, macakmu sing ngantek kelar kaya piyayi, kok isih digobloki nyamin. Ya kurang piye lho. Jereke Ya mbuh, kurang anget lek. aku iki sedermo adir kon marani. Duit ya wis tak kei. Kuwi engko urusanmu karo nyamin, sing penting aja digawa wedhusku. Suwodo kene, Plek. Lelelelele sodok. Untuk malah menyambut gaya, bang lagi panggah tak gawa, Plek. Ora oleh iki geger tenan wae. Piye lek ngene iki karinan? Apa perlu tak Kok kapakne ayo. tak omongni yu tinggang? Sing dinginane kae. Nyapa diinane? Oh, nyapa, Cil? Utang duit aku ki rong tingei. Ora mungkin nek kuwi. Mesti ana info terbaru. Lah nyang apa kok kabari? Ya iki ki rahasia lho karo yu tinggang to. Ngapa kabar-kabare batu ora yo isin to, Ndeng. Tu ana jereke ngono lho Pak Jati. Lah iya. Apa to cewek iki wis ngalih. Aja ganggu nyambut gawe, senting ben gendang cukup. Gak arep diangkut ke lho. Aku iki piye lek kon ngulang ngalih? Ya mbah, kudu ngising lek. Apa munyeng? Urusanmu karo nyamin, sing penting kowe ngalih kok kene. Ketutno kono lho, Plek. Ya oleh ora tak tuturi bahaya. lho. Ora titen-titen. Ora teko kene. Piye lho maksudmu? Pokoknya sayayaan kowe ngalih kok kene. Ya ora kena komburi kok ngarep. Lah ora sahe. Ngalih kok kene. Iki urusane karo aku. Ora pokoke aku nggawa. Ngalih kok kene wis tak ajar kowe. Ya aja ngono lho, Plek. Lah ora ki. Ho. Ngalih apa ora? Bawa sak kowe timia ceplek. Rasakno ya ngono, Plek. Oke, mulo wayu kae. Bosok ritek. Lah wong lho, kok karepe wani-wani peh aku wong wedok lho. Kuwi parikan. Ya tak waneni dhewe. Bendino. Hendeng, karepe piye lho Ndeng ki mang kok syukur arep nggawa kuwi mang. Mangke wis tak omongi lho, Plek. Tak omong pengin aja digawa. Iki takane ceplek. Oh,
untung lah aku mah kok jangan cepet-cepet rene. Feelingku lo bilang ono kok peka. Ya aku mah yo ngono, tak kabari. Ngono ki yo ora sempat. Kayak ngono ku mah londeng, lama aku rek kehilangan bondo tenan. Yo tenan ya mangkae. Wong jarek pagah tak omongi ikan jajal pengasihan dadungku, jajal pengasihan dadungku. Kayak kowe mah yo kok kalah gumunku. Yo kok canda apa piye ngono kuwi mang. Ya jarek oleh pakonane nyamin, nyamin oleh paselhamu. Ya sapa sing ngerti? Kayak nyamin barangku lho gumunku. Kok kayak wani-wani kok ndak ndek kapok. Wong utangi sing dhisik lho urung disaurnya aku. Kayak ngene iki jajale ora sah nggarai emosi, engko bengi nafsune kurang. Hah, tenan ndeng lah aku iki wis ndak nafsu. Gak wisan mikir kuwi. Ora nafsu piye? Mula batule kelar kaya ngene. Ki engko ra kok pijeti barang. Kayak lamunan londeng. Kayak gimana gitu piro larep nggawa? Telu jereke. Lah telu piye lho? Ati nang anak sitok ngono apa piye aku ya ora dong ki mangkae. Rayo bongko. Kayak sok lek kowe arep magang-magang sing tak dol apa? Wis to, lek masalah kuwi, wong lho sik percaya nyang aku kabeh. Ya mung kala niki dina aku nyadesikne stop lek, ya buruh nyang kowe ya nduduki rabuk ngene iki. Ya lek karo aku ki aja dianggep buruh lho, Ndeng. Anggepen nganu nakmu dhewe ngono. Iya Dani. Wong apa sing dadi nak aku ki ya nakmu, sing dadi nakmu ki ya nak aku. Ya tuh ana jereke ngono lho Pak Jati. Halah tuwa apa wis sanjangmu engko. Wis to, aja kasar-kasar. Mesakne kurungan iku. Halah gini ki biasane cuman kasar lho. Ndang ki cukupno, ki garap liyane. Wis to iya, gampang lek musuh aku iki. Aku mau rong setengah jam. Nyatane ya lah semene mbani. Ki nyamin mang nyanti lho kok dek neng kas-kasane. Tak golek yo reneng lho. Wong aku manik kene yo awit mangke yo ora cetuk to. Mbuh lho wong. Sak bojo-bojone. Lek jereke kaya tandur apa ngono. Name mbudi pon. Rewangi mu dipon neh. Ngene iki lho, Bre. Keringet kaya ngene. Wis awak wis kesel. Kowe rene lho adol wong tok. Ambek jaluk-jaluk susune to. Susu apa lho, Ndeng? Ya ini mulai ngombe susu. Lah ki ora ki nyegen stamina ki apa? Susu ki lek ya ini ra metu. Susu ki metune lek bengi. Ya ku beda, ku sing meres dhewe. Kowe pilih tak ngeyahene pilih tak nggo bengi. Ya ki mulai ya kalu, lek lupaku kaya ngene, ki ngajak. Aku iki ra ngajak lho, iki GR men. Wis to, ki elite. Sing bener ra yo lek gairah kuwi to. Ya wis saya ngono tak golekne susu. Ya ki ndang, cak-cak itu mandang. Kancil mah nyanti parane. Apa aku golek kancil yo, tak gelut sisan. Iya, timbang kuwi telesehno. Wong ngono kelarah kok tukari. Kuwi kok yo pagah lho, jale sesuk. Lek kok delok lara wis suwung, Lah iya to, sapa Ndeng. kok treko. Kuwi engko lek ora tak goleki pate ki sesuk balik, Ndeng. Ya wis mesti kok jumenah kok ngantek sesuk. Ya wis sak ngono kuwi sing semangat. Ya panggah iya, kok ndak ngerti lek dina wong delidil kuwi. Bang tidal mek kancil. Medan, Ndeng. Domongi kek kok ora percaya lho. Sing kok anu ki sik manggah to sing kok kulon ki. Yo manggah lho. Ah, selek lho, Ndeng, timbang kok bubrah bocah ki kok. Dekate. Bandeng pring kok nyang poloke kancane barang ki. Ngamuk yo ngamuk lho. Lek kancil nganggo yo bongko tak kompor. Ah, iki lek tak jawab ra oleh. Karena tak colong ae iki tak gegelan anak-anakku sok. Anakku delane kaya nakal. Iki lara tak gek ayun-ayunan. Gek engko malah njaluk gendong. Kok lak tak gekne ayunan kan mari. Malah seneng kok. Nah, iki kondang iki. Muga-muga aja nakal ya. Sapi. Nyapol, Pak. Piye karepmu? Karepmu piye? Nyepo iki. Nyapa-nyapa apa? Karepmu piye? Karepmu piye? Nyepo iki. Kowe iki sing njaluk gaya dong. Wedhus nek ceplek kabeh ngono kok. Kok dol nyang aku lho. Meh mondar aku mang dipentungi ceplek. Gek kapan lho? Gek kapan? Aja ngono lho, isih enom kowe aja ulang-ulangan ngono. Ngene lho. Ngene apa? Sisi to tanahne sampean. Heeh. Sisi tak tanahne ceplek kan loro.
tese tok edang. Nyapa kok digebuki? Lah wong jerek sak eneng-eneng nek jeblek kabeh. Lah, ora neng. Si sitok sampean ya, sitok ceplek lek loro ke sitok edang lho. Udutane ceplek kabeh. Kleru. Sano lek gaweke omong karo aku. Lah sing kleru aku apa awakmu leh ngakon nyamahmu jam piro jejale? Ya aku mang yo rung tak suwe lah aku teko lagi ku mangono lho. Iya kok nyemayani. Ya aku lah aku teko radene gak aku yo ora ngerti lek sampean rene, aku metu dhisik mang. Halah lek kowe iki kok wis mesti lho. Ya engko lek wis kok gawa purung barange mang. Sing digawa apane? Ceplek ngamuk lho. Aku mau lek orang pelayu kenger. Ngene lho Pak Kancil. Ngene piye? Ora iso. Cuma dijelasane ngene lho, tak jelasne. Ngene ayo. Saiki apa aku kudune nuntun wedhus? Sik to nuntun wedhus sik ditata sembarang nuntun wedhus ki. Alah wong kowe iki ora nek percaya to. Wong kelek mindah lho. Wong kelek perhitungane sing dipercaya lambe lho, sing tinggep lambe. Lek isik padha nome ke ora usah ulang-ulangan ngono. Ayo saiki lek kowe genten tak tuntun ae. Wis to ngene lho, tak omongi. Panggah ngene neh. Piye lho? Kowe tak gibop kono lho lek angel-angel aku saiki pegel tenan. Saiki ki njaluk piye? Cil. Aja ngono lho. Yo. Ya ngono Cil kan buang kok kono. Lah wong lek petungan lho. Wong ki sing dipercaya ki lambene. Amone tak lek tapeh, lek lambe ki kena sing kena dipercaya. Karepku ya ngono lho, Blek. Ora kowe emang ya mara-mara arep mentrungi aku jug-jugan ya panggah iki. Lah iya kowe emang karepmu kok ki iso wedhus kok dol nyaku kok dol neh yang Kancil emang gen piye? Ngene lho tak omongi wedhus kan loro. Sisi tak nani sampean, sisi tak neh Kancil. Dek ini petunge ora ngono wedhus kok dol nyang aku. Lah ku ngai duit ya wis akeh. Kok iso kok tawani yang Kancil ku lho? Ya nyitok edang. Berarti biang kerake kuwi lho, Cil. Piye penake iki? Aku lho. Ya wis mbuh urusanmu karo urusanmu lek aku panggah nggawa. Lah aku ora oleh digawa wong duit wis kadung kok cekel. Gek piye ngene iki kelanjutane, Men? Ngene ngono. Ngene lho, kan duit ana wedhus dene kan sing duit kowe. Kancil kan kok ngeneni, maksudku kan ngono. Lah kok iso ki Kancil jumuk nyang nggonku mang piye? Ya mbok. Ya aku wis ngomong kan kowe. Urung menehi piye karepmu dik ngenane ki apa? Ki enti lah menehi. Lah, kowe ki kaya wis napa lho? Lah aku lah napa nyang duit iki. Lah sing kok aku ya wis tak lungi, wedhus iki kok njumuk. Mang kowe ning kono mang ya muni akon njupuk. Piye lho Men kowe kuwi Men? Kowe kuwi lho Men. Lek petungan kan mbok sing jelas ngono lho karo tangga teparoke. Lah kok apa kurang jelas, wis jelas lah asline. Ya wis jelas-jelas iki piye lho, Men? Wedhus kok dol nyang aku. Bar kok dol nyang aku kok dol nyang ceplek. Ya wedhus ki lek loro to, ya sitok edang kan ya pas to. Yo ke lek ngomongnya aku ke wis loro kok dol nyang aku kabeh. Kok ge iso Kancelan jumukku lho. Guyang-guyu klecam-klecem iki kaya wong rabek ngono. Lah piye lho aku iki ya wis tak omongne ngono mang lho, apa orang jelas. Piye Cil penake Cil? Iya iki lho sing jelas. Iya, pura wong ngono karo kena disana lho. Bene, ngono sing penting beres. Kita tunggu suguhan lucu penuh ceria, film pendek penghibur lara, selalu baru di Sonto TV.